Tak bahasa nono ya gelut, ora ya gelut. Eh, pokoknya nang kene iki anane mung sengkuni karo Bagong, ora ana pangkat, ora ana derajat. Kowe wani napaki kridaning para sata Kurawa, sing tak wedeni amamu. Hah? Apa dianggep aku ora tau ngerti kondange Kurawa? Kurawa iki nang ndi nek perang mesti kalah. Wis to? Nanggap wayang dalange sapa wis? Ora ana Kurawa kok menang karo Pono kawan Kurawa menang karo Pandhawa ki ra ana. Nek ana dalang ngrakoke Kurawa menang, cetha nek ora ditanggap meneh. Ayo muni yo. Aku wis ngerti kertune Kurawa. Dadi aku ra wedi nek kon mungsuh para sata Kurawa. Yen ngono kowe wani mungsuh Kurawa, sing tak wedeni apamu? Hm? Kowe burimu Raden Surtayu kon maju. Lho, kowe wani karo anakku Surtayu. Sing tak wedeni apamu? Kowe ra ngematke wa. Iki lho. Aku enggak boleh dek munyok. Blegegeku gek sak dulito. Mel. Mersasat kaya kejugrukan wukir sari klepaning samudra madu. Dene amung sak padukuan karang kadempel kemawon. Niki mboten mangling kados rawuhipun Ndara Gatutkaca. Den. Ndara kula sesembahan kula, Gus. Ndara tetuka winantu ing kabagyan rawuhipun wonten ing Karang Kadempel, Den. Ndara Gatutkaca. Siwa Semar iya. Tansah pinaringaning kawidadan niring sami kula praptaku ning Karang Kadempel wa. Kebareng aku ngaturake sembah pangabekti kukunjuk marang Siwana Yantaka. Ampun ngowahi-wahi adat. Kula niki namung batur, kula niki namung ponakawan. Kula niki namung kawula, sampeyan iku sesembahan kula kok sampeyan ngaturake bekti kelawan ingkang abdipun Semar. Dosa napa sing ajeng kula sandang nek kula wani nampa pangabektinipun bendara kula, Siwa Semar. Panjen kepara nyata lenggahing Siwana Yantaka ning padukuhan jejering ponakawan. Nanging saka panyawangi Gatutkaca, Siwa Semar tan prabeda kaya pangijo bantaing. Sang Hyang Bathara Ismaya ing bakalan ndung kabagyan marang jagat saisine Siwana Yantaka. Nggih pun. Mboten sah dibacut-bacutke. Mungkin nek krungu anak-anak kula ndak saya lida kurang ajar kali kula. Dipun sekecaken anggenipun lenggah ngeten. Yo Siwana Yantaka kaya wis ora kepenak. Praptaku ning padukuhan Karang Kadempel. Nuwun sewu Ndara, kemarin kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ing abdipun Nala Garing. Nala Garing gak tampa pangestu tampanana. Nun nggih, sangat anggen kawulin dadosaken jimat paripe dipun sekecaken anggenipun lenggah nggih Gus. Yo Nala Garing. Kaya ora kurang penak praptaku ning Karang Kadempel. Nuwun sewu Den, kemarin kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ing abdipun Ponokawan Petruk. Petruk gak tampa pangestu tampanana. Pono kawan Petruk, kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Dipun sekecaken anggenipun lenggah nggih Ndara. Ya Petruk kaya wis ora kurang kepenak. Nyuwun pangapunten Ndara, kepareng ngabdipun Bagong ngaturaken sembah. Sumungkeming pangabekti kula kunjuk. Ya Bagong tak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Dipun sekecakipun anggenipun lenggah. Iya Bagong kaya wis ora kurang kepenak. Nuni nggih. Dawa sami-sami Ndara. Sing dawa sami-sami apa nih kok? Tiba padha-padha ngene lho. Lah iya, nek wis ya wis rasa nggo dawa sami-sami. Dipun sengkecaken nggih Den. Iya Bagong kaya wis ora kurang kepenak. Nuwun sewu. Janur gunung kadingaren. Gajeke kula ora weruh pitike padha tarung, prenjake ora padha muni. Lah kok dadi sampeyan rawuh enten Karang Kadempel, Gus? Napa enten pandangan saking Pandhawa? Napa sampeyan rawuh saking pribadi sampeyan piyambak?
mugi keparenga hamba Barana. Umami pancen rawuh wonten Karang Kadempel diutus dening para Pandhawa. Ing abding Semar nandang kelepatan dosa menapa ing kula sandang kula mboten badhe selak ning nek rawuh paduka ajeng paring ganjaran dhateng Semar terus lelabuhan apa sing pun kula tindakake. Menawi kepareng kula nedya nganglungaken jangga nilingaken Karna. Upami ya menika waditu meraping anak-anak kula. Awi kula dereke manjing sak lebeting griya. Pepanggihan Catur Netra kan dipun Semar Badranaya. Jiwa Semar. Wonten dawuh Den. Panjen kepara nyata ingkang sepisan. Praptane Gatukaca ana ing Karang Kadempel yakti dilek marang kawidadaning Siwana Yantaka lan para panakawan kabeh. Matur nuwun. Dene dungkap pangga loro. Ana wigating bakal ngaturake marang Siwana Yantaka. Wigatos sing pripun? Praptane Gatukaca ning Karang Kadempel sayekti diutus dening para rupa punden Pandhawa. Nanjihake marang Siwana Yantaka Pusudakara telung candra itung klungganing dina samengko iki. Siwana Yantaka ora sowan marang Brajing Amarta. Apa panjen Siwana Yantaka nedya merang kampuh jingga tegese ora suwita marang negara Amarta? Apa panjen ana panyendhu pangandikaning para Pandhawa ingkang gawe kogel kagelan penggalin Kakang Semar? Apa panjen ana panjaluk sarta gegayuhaning Kakang Yantaka? Yen to panjen salah siji mau ana ingkang cocok sarta ana ingkang gatuk kelawan pangrasaning Siwana Yantaka mara paringa dawuh marang Gatukaca kabeh bakal ndaturake marang para Pandhawa. Siwa Semar, Siwana Yantaka mugi keparenga paring kabar sarta paring dawuh kelawan Gatukaca. Siwa Semar, anjalah ingkang wis witurum kasiling samirana mrih pung sekar Gatukaca oh ngas kandanya Maweh raras renaning diyo pung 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 blegegek ugek-ugek sadulita mel-mel nuwun sewu Den. Nek sampeyan paring pangandikan salah sawijinipun napa sing mangendikake ana sing gatuk ana sing mathuk kalih atine Semar. Nyuwun pangapunten. Telung perkara sing mangendikake kala wau siji mawon mboten wonten ingkang gatuk kalian ati kula. Siji, napa kula ajeng mirang kampuh jingga medal saking pasuwitan negari Ngamarta krana kula telung candra menika mboten sowan. Kula nuwun sewu lho Den. Semar niku dereng kewengku dening sapa-sapa. Semar niku uripe merdika. Tur sabab menapa kok kula tansah caket wonten negari Ngamarta, kula tansah sowan dhateng negari Ngamarta. Mergi nuwun sewu Blaka Suta. Kula niku gandrung kalih para Pandhawa.
Kula niku gandrung kesengsem kali para Pandhawa. Ing ngatasé enten jaman kaya ngeten, lah kok tesih enten satriya, satriya ing ngateteken ati suci pepayung budi rahayu. Contone ndara-ndara kula para Pandhawa. Monggo satriya-satriya liyane enten jagat niku adat saben nuwun sewu kagaduhan pakarti milik gendong lali. Ora krasa nalika dadi satriya mbiyen disumpah diungkuli kitab suci. Ning bareng wis dadi satriya akeh-akehe padha menggo dalan. Lah niku. Ning nek Pandhawa mboten. Mula tentreming jagat raya ayeming donya menika gumantung dhateng para Pandhawa. Nggih satriya-satriya para Pandhawa menika ingkang tansah kula ajeng-ajeng. Saala alaning donya mesti enten tukuling siji loro menungsa ingkang mangke badhe ambabar kesaenan. Saapik-apike panggonan mesti eneng siji loro tukulaning menungsa ingkang watake angkara budine candala jer. Menika sampun pinesti dhateng kodrating Wang Mahanasa. Mergo isining donya menika meng werna loro, ala becik bener luput. Sugih miskin bungah susah padang peteng mlebu metu. Iya, Siwa Semar. Nggih. Mula nek ana ala mesti eneng becik, ana susah mesti eneng bungah. Eneng bejo mesti eneng cilaka, iso mlebu mesti iso metu. Iya. Niku lho Den. Mula kula gandrung kalih para Pandhawa niku kula seneng. Lah caket kula kalih para Pandhawa menika merga sapa sing cedhak karo wong apik bakal duwe aten-aten sing becik, ning sapa sing cedhak karo wong ala bebasan ora mangan nangkane mesti babul pulute, mesti kecipratan walone. Yo. Dadi kula suwita teng Amarta menika dereng kewengku tegese nek carane sakniki kula niku dereng gadah surat pengesahan menangka dados abdining para Pandhawa. Ngoten. Mula kula ora sowan aja kok telung sasi, setengah taun, gedene setahun, munggahe 10 taun. Niku kula ora kewengku dening kewajiban sowan. Merga uripe Semar isih merdika sepisan angka loro. Semar ora sowan apa duwe gegayuhan. Nuwun sewu lho Den, kula niki wonge ngukur karo kekuatan kula. Mengko ndak diarani cecak nguntal cagak cebol gayo wulan wuta ngitung lintang tangi kelakone cepak wurunge. Napa sing kula gayo niku ya kula jumbuhke karo kekuatan kula. Kekuatan kula sak menten, gegayuhan kula ya aja nganti ngungkuli marang kekuatane Semar. Mengko ndak nubruk mrana mrene, ndak numbuk bentus nggudel bingung. Sing wekasane mboten kasembatan napa sing dijongko. Iya, nggih. Niku kula. Lah kula niki derajate mung batur, kula niki mung panakawan. Kok arep duwe pengangkah sing dhuwur. Derajat kula panakawan, derajat kula batur, pengangkah kula ya mung saukur karo derajating batur, mung saukur karo derajating panakawan. Angka loro pun kula jelaske. Sampeyan ngertos ta? Iya, Siwa Semar aku ngerti. Syukur. Sing ganepe angka telu panjenengan paring dawuh apa ana pangendikaning Pandhawa sing gawe kogel kagelan atine Semar. Saksuwene kula tepung kalih Pandhawa, saksuwene kula momong Pandhawa ngetutke Pandhawit kuncung nganti gelung, wit jabang nganti claprang. Ora ana sithik mawon ngendikane Pandhawa sing natoni atine Semar. Pandhawa niku pendak-pendak dawuh karo abdi niku mesti tembunge ngati-ati. Sak ora-orane nek kongkonan ora kaya kula niku dianggep wong cilik terus ditendang alor, ditendang idul nganggo swara sing ora pantes kongkonan karo sak ngisore. Ning mesti nganggo tembung jaluk tulung. Lah menika lho. Menika pun ditinggal. Enten donya niki mboten wonten sing nganggo tembung ban jaluk tulung. Rumangsa derajate dhuwur, rumangsa kongkonan sing derajat luwih ngisor terus ming waton dawuh sak kepenake dhewe. Tulung jupukna kae. Tulung jupukna kae. Ngeten menika tembung sing langkung prayogi. Langkung-langkung nganggo tembung coba njaluk tulung, nek kowe sela aku tulungana. Barang ana kono kae
gawanan mrene niku sing dijaluki tulung lega ning nek dawuh nganggo tembung sing kasar arepa mangkat tengati tatu sok meneh nek dikongkon mesti ora gelem mesti kakean alasan nek mboten percaya mang praktekke yo niki kula matur napa anane lho Den napa sing kula aturke menika lahir lan batin ndara-ndara kula pendhawa niku basane alus tembunge kepenak tengati tata kramane wutuh unggah-ungguhe kebak mula sapa sing caket karo para Pandhawa mesti dadi alus bebudene mesti dadi alus unggah-ungguhe mesti dadi alus tata kramane teng jagat niku pun mboten nonton mula kula aturke wungsal wangsul donya niki wis kobong wis kobong karo wong-wong sing tumindak angkara, wong-wong sing lelamisan, raine becik ning atine lethek. Ning dereng karuan, raine ala ning atine lethek niku ya ora bakal. Nuwun sewu ampun digebyahuyah. Mula josok kulino ngempukke watu, ngatoske banyu, giri lusi jalma tan kena kinira. Yo. Mangsawang bocahe niku raine kaya wong nakal ning atine apik niku ya pirang-pirang kosok baline atine alus raine ala niku ya ora sithik raine niku becik ning atine lethek gedhoane niku ya ora sithik mula Pandhawa niku pasuryane becik tumus tekan ati mula ati kalau lati lan pakarti nyawiji niku Pandhawa banjur besok kapan Siwono Yontoku ngeri bakal rawuh ning negara Ngamarta. Para Pandhawa ngenteni rawing Siwono Yontoku. Mengkiriyen, Den. Niki lelakon tesih sinengker dening panguwasaning Dat Kamurweng Dat. Kula nembe manekung kelawan dewa. Kula nembe mahasing asampun kelawan dewa. Ampun kleru lek kula mapakke awak kula. Nek nganti kleru mengke ndak salah kedaden malah ngubar jagat saisine. Ning sing wigati mang tenggo mawon. Mang tunggu. Ku nek pun entuk Sasmita Semar sesuk ajeng teng pundi? Niku anut karo atine Badranaya Ndara. Sidhem jroning pasewakan padyakung tanpa sabawa. Kaprapan dening Sang Nalendra Tama ing hong sidhemadyaning parpatan padukaning Karang Kadempel nalika semanten tatas titis tetes pangandikaning Kelurahan Yantaka nadyaning cipta tumanduk lawan Raden Gatotkaca parandene sedaya para kawula sak padukuhan tintrim tumungkul ing kisma midhangat sabdaning Sang Pamong Agung Kelurah Semar Badranaya pranyata sinebut pusaka ingkang bisa kandha jimat kang bisa ngucap nadyan semanten nadyan gogodongan tren ngubah samirana datanu mambah kedadak gedher madyaning kawula padukuhan samya alok yen to ana wanara kusika sita tegese wanara ingkang ngulusing petak Wandun minggah pendaping padukuhan miyak kang samya sumewa nerpepeh pindha soto matarangan agarya jingak kang samya mlat nomering kakara kawula iki kanca piyak biya ana daya mikir jalu dalan
gerak lontoto trapsilaniro ngejumakan astaniro kali pisan yang nganti komagawe opronto yen ngandika magawe pranta aduh Gusti tingalono ing kekugek sak dulito kaget aku tak kira karnaval karnaval apa pak lah kok ana wong nyandang munyuk munggah ana ing padukuhan karang kadempel iki piye Petro sik to mbok dimatke sik to pak iki ora wong ning iki munyuk tenan aduh kiai ing menapa paduka supe dateng kula kiai kok sik to kowe iso guneman to saged toto jalma sak tataning jalma wantah aku biyen tau duwe sedulur tau srawung karo aku pirang-pirang puluh taun suwene wujude ya munyuk putih kaya kowe kuwi apa kowe iki sumitraku biyen alah Sariman. Oh, ngawur bapak iki. Sariman piye? Animan. Lah Petro iki ngomong ora cem-cempin pecotot ta, Tru? Nola garing kelingan ora. Kuwi iki Anoman. Nek ora kleru lho, Pak, ning apa ya isih urip? Iya, apa kowe Anoman? Kiai Semar. Leres kula ing abdipun Anoman, Kiai. Kula pun senggono. Kula pun mayang koro Kiai Semar menapa tasih kemutan Anoman tenan kasinggihan mekaten syukur Gusti iki Maha Agung Gusti iki Maha Ageng wis pirang-pirang abad kowe ora ketemu karo aku lha kok dina iki mak jedul ning Karang Kadempel Anoman kowe slamet pangestunipun Kiai Semar wilujeng ning sambikala kemarin lu ngaturakan sembah apa ngabekti ku lu kunjuk Kiai Semar iya tak tompo pengestuku tampan ono ya man lu pun dinggo jimat paripin gaya noling kasantusan bener bapak Anoman Anoman lo gareng waduh samet man pengestri pun kiluran lo gareng milu jeng bekti ku lu kunjuk kilura iya tak tompo pengestuku tampan ono lu pun dinggo jimat paripin gaya noling kasantusan prayogakno ya nuniki sampun boten kirang prayogi selamat man Anoman Kilura Petro. Heeh. Wilujeng Kilura Bekti kula kunjuk. Ya tak tampa. Pangestuku tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripin dalan ning kasantosan. Sapa karo kowe sing ngancani tekan kene? Kilura Petro kula namung piyambakan. Lah terus dulur-dulur kethek mbiyen sampun sami pejah. Wo. Mati kabeh sampun. Kok ora ngabari? Kula mulya mboten mangertos lenggahipun Kilurah Petro kalian kula Nulo Garing Kilurah Semar kula mboten mangertos mergi negarinipun sampun benten kula mapan wonten ing tanah Hindi panjenengan tanah wonten ing mapan wonten ing tanah Jawi menika tebi purukipun Kilurah wah jan wis do mati kabeh to sampun kae munyuk sing raine wedhus kapimindo kae ya wis mati sampun Kilurah terus munyuk sing buntute dawa banget nganti kaya tampar kae cacing kanil kaya wis mati sampun kilura terus munyuk sing raine boyo sampun pejah sedaya pokokipun namung kantun kula wah jan kowe kok ya umurmu dawa to man pengestripun dipun paringi berkah yuswa panjang kilura syukur syukur prayogakno ya man
Wilujeng ning sami kula mboten kirang prayogi kilurah. Kowe slamet nyok. Lho, kok. Mbok Yoman ngono apa kok nyok. Kowe iki wong munyok tenan kok dindang munyok kok ora ento. Pangestripun Kilurah Bagong Wilujeng, Kilurah Bagong to menika. Heeh. Wah, kula menika kangen dipun sebut nyok kalian panjenengan. Ora lara atimu to? Kawit biyen kula nderekaken Sang Rama Wijaya panjenengane ngundang kalian kula ya tetep nyok kados mekaten. Wong ki apa anane? Kowe diparingi rupa munyok dundang nyok aja nesu. Nek kowe dundang rek kirek ngono nesu. Ning nek kowe dundang nyok ki jumbo karo kahananmu. Inggih Kilurah. Heeh. Slamet kowe. Pangestunipun wilujeng niring sambi kula. Syukur, syukur. Wah, jane isih sehat kowe. Inggih. Pangestunipun tasih waras. Kilurah Bagong. Untumu ya isih wuto. Tasih. Ora ana sing protol. Mboten Kilurah. Sehat berarti kowe. Aku wis entek, Man. Inggih, Mbok, menawi panjenengan kirang olahraga. Wis, nek ora olahraga, wis ning ya pancen nasibe dhewe-dhewe kok. Prayogana ya, Man. Iya, sampun mboten kirang prayogi Kilurah Bagong. Eh, senggono. Kula wonten dawuh Kilurah. Eneng apa? Lah kok adoh-adoh kowe goleki papan pernahe Semar sak anak-anakku. Apa saka karepmu dhewe apa diutus bendaramu? Kilurah. Wale-wale menapa? Kula menika dipun dawuh dening Sang Marteng Jagat Prabu Rama Wijaya. Dawuh kalian kula kinen ngupaya wonten pundi lenggahipun Kilurah Semar Badranaya ngantos kekalangan persasat jagat nika sampun kula ubengi marambah makaping-kaping nanging mboten pinanggih kalian lenggahipun Kilurah Semar tumuntun kula tambuh-tambuh sangganing para kawula tumuntun sak mangke kawula paring pitedah dhateng kula bilih lenggahipun Kilurah Semar mapan wonten ing Nuswa Jawi mapan wonten ing Karang Kadempel Kilurah Semar Bejo kemayangan kula saged pinanggih kalian Kilurah Nayantaka. Iya. Ya pancen sakpurnane nggonku nderekke Prabu Rama, aku tumuli pindah ana ing Nuswa Jawa. Nderekake marang para putra-putra putrane Ndara Pandhu ya kuwi para Pandhawa. Mekaten Kilurah. Heeh. Lah terus wigatene apa sinuwun Rama Wijaya kok dawuh kowe kaya ngono? Mugian dados ning ngawuningan sak pengeripun Kilurah Semar saking negaring Pancawati Sang Prabu Rama Wijaya mboten kendhat anggenipun Anandang Sungkawa Anandang Rudatin pendhak-pendhak lenggah siniwaka mboten ketingal bingar pasuryanipun Sang Marteng Jagat Prabu Rama Wijaya nanging tansah katingal rengu pasuryanipun Sang Prabu Rama tumunten satunggiling wanci dawuh kalian kula Anoman mula upadinen Kakang Semar Badranaya sabab Pancawati bakal rubuh yen to ora tinenggan dening Kyai Nayantaka. Aja pati-pati sira bali marang negoring Pancawati. Lamun ora keduga mboyong lawan Kyai Semar Badranaya. Tumuntun kula bidal saking negaring Pancawati ngupaya dhateng paduka Kyai Semar Badranaya. Kula ingkang saking menika Kyai, monggo samangke kula suwun kanthi sanget jenengan juga parenga. Kula boyong wonten garing Pancawati amomong dateng sinuwun Prabu Rama Wijaya sakula warga menawi paduka Kyai Semar mboten kepareng tedhak wonten ing negari Pancawati tanwandi kula namung badhe nampi duka agengipun kula badhe kaparingan pidana dening Sang Marteng Jagat Prabu Rama Wijaya Kyai Semar Badranaya Semare koten prayitna smuriris Semuri resiko balik titi yoni kondo yoni Trisonyo purnomo sasi ing bong Dere ngantos paripurno pangandikanipun sang Anoman ya sang Senggono Dinampi nang Kilurah Semar Badranaya Datak sakala mangke dumrojok tanpa harapan rawing Begawan Durna Sumunur Kinopati Arya sekene kadya kagiat Kang Samya Mulat
gegegeg sak dulita mel mel. Lho gareng aku ora ngimpi apa-apa lah kok karang kadempel kerawan priyagung priyagung. Iki sing rawuh kok kaya Begawan Durna karo Rekyana Patih Harya Sengkuni. Wah iya ngono kok. Begawan Durna rawuh glutro. Oh aku ya weruh lho karo Rekyana Patih Harya Sengkuni. Begawan Durna rawuh, Gong. Wah, wis ketekan penyakit iki. Tekan penyakit piye? Nek mau dayoe rada ngepenakke pikir. Anggere ketekan wong loro iki wis to, titen ana. Gong sing ngayem dadi geger, gong sing tentrem dadi congkrah. Mergo wong loro iki nuwun sewu tumbak cucukan. Senengane nglincipi carang bapak adu kono adu kene. Aja sok suudon. Ora sutuk sapa to? Suudon. Suudon ning asli yo. Asli piye? Wis ta, tetan iki engko ora mesti gawe geger. Ora yo wong rawuhe ketok yo apik-apik kok. Sabar lho Kakang Mremban Durna, sabar. Wis ora usah dadak dirungokke. Panjen suarane Bagong niku ngonten niku. Nggih, nggih kula pun ngertos. Mremban Wilujeng rawuhipun Slamet Semar prataku ning Karang Kadempel niring Sambikala. Kaya tansah pinanganing kawidadan. Wilujeng bekti kula kunjuk. Ya, tak tampa. Rekyana Patih Sengkuni bekti kula Iya Semar ndak tampa. Penemban bekti kula katur penemban. Nala Gareng gak tampa pangestu kula tampan ana ya Nala Gareng. Kula pundhingga jimat paripe. Ndara Patih Sengkuni bekti kula Iya Nala Gareng ndak tampa. Bekti kula katur penemban. Iya Petro tak tampa pangestu kula tampanane ya Petro. Nggih, kula pundhingga jimat. Ndara Patih Sengkuni bekti kula kunjuk. Iya Petro ndak tampa. Pangestu kula tampanane. Kula pundhingga jimat. Penemban Durna bekti kula kunjuk. Oh iya, Bagong tak tampa. Nadyan kowe tak pandak po elek karo aku. Ning gandeng kowe derajating kawula ngabati karo piyayi tak tampa. Pangestu kula tampanane ya Bagong. Nggih, kula pundi. Sone aja sok ngarani wong sak nggon-nggon, sak penakmu dhewe. Durung karuan Durna kuwi pakartine mesti elek, durung karo Adipati Harya Sengkuni kuwi pakartine mesti elek. Ora bendinane Begawan Durna karo Patih Harya Sengkuni kuwi pakartine elek. Mula aja sok duwe pandhawa sing elek karo aku karo Pak Adipati Harya Sengkuni. Nggih nyun ngapunten ming kerep-kerepe elek. Lah iya. Lah iya aku ya ming ngomong apa anane kok. Kula sing nyuwun ngapunten. Anak kula Bagong nggih Premban. Ora apa-apa Semar, ora apa-apa. Sasampunipun asu ingkang dadi napas sasat ingkang dados riwe, wigatosipun enten napa kok rawuh enten Karang Kadempel. Nah, iki ngene ya Semar. Dadi omruhanamu prataku ning Karang Kadempel iki ora kok saka karepku dhewe. Nanging aku mundhe dawuh timbalane anak Prabu Duryudana. Lan ngerti ya. Iki bakal dadi jalaran kanugrahanmu. Iki bakal dadi jalaran kamuktenmu nggon murid ana ing alam padang. Apa to sababe dene aku matur ing kaya mengkono? Mergo anak Prabu Duryudana ngersakake kowe supaya mapan ana negara Ngastina. Kowe mapan ana negara Ngastina. Lah, dene sakwise kowe engko gelem mapan ana negara Ngastina, kowe bakal njaluk apa wae bakal dituruti dening anak Prabu Duryudana. Aja kok wujuding brana picis. Nadyan kowe njaluk derajat pangkat ingkang dhuwur. Bakal diparingi dening anak Prabu Duryudana waton kowe gelem momong marang para Sata Kurawa lan lenggah ana ing negara Ngastina. Dadi pramtaku ana ing Karang Kadempel iki sayekti mung kepengin mboyong marang Semar Badranaya supaya nyawiji marang para Sata Kurawa nyawiji ana ing negara Ngastina. Nggih. Semar mongko to ngiluwa karo kahananmu. Ngiluwa karo kahanane aku tak takon karo kowe. Wong ngendi sing ora kepengin mukti aku tak takon. Wong urip ning alam padang kuwi kabeh kepengin mukti. Kabeh kepengin turah-turah brana picis, kabeh kepengin duwe derajat pangkat, kuwi yen wong normal, waras uteke. Nggih. Mula gandeng kowe nyawang karo kahananmu, ora ta coba. Omahmu kawit biyen tekan saiki, wis mataun-taun nggon urip ning Nusa Jawa. Kowe cedhak karo para Pandhawa. Ning Pandhawa ora tau ngerti karo kahananmu, ora tau gelem dandan-dandan bali wis mamu, ora tau gelem dandani karo uripmu. Uripmu ya mung sarwa sekeng, uripmu sarwa ora duwe, uripmu sarwa mlarat kaya ngene. Apa kowe ora kepengin urip sing luwih apik? Apa kowe ora kepengin urip sing luwih becik? Gampang lho Semar. Wonten kowe gelem omong para Sata Kurawa, kowe gelem omong anak Prabu Duryudana, kowe tekan negara Ngastina, dek kowe tumuli bakal diparingi pangkat. Yen perlu bayaranmu per sasi, kowe ngungkuli marang para priyagung-priyagung negara Ngastina, kowe bakal dituruti.
sandanganmu ora kok lucu kaya ngono kuwi. Jarik ora tau ganti. Monggo mewujudane ya kaya ngono kuwi. Neng-neng Gorong Astina, kowe kepengin nganggo nyamping Mas Ginepeng bakal kelakon. Suwengmu ora kok suweng lombok abang nganti bosok kaya ngono tok ganggu-ganggu wae. Kowe kepengin nganggo suweng sing gedene sak kurungan jago, monggo dumadi saka inten. Kowe bakal kelakon. Yen perlu kowe bakal duweni titian kereta kencana tinarik kuda wolu, kowe bakal kasembadan. Waton kuwi gelem memang momong marang Prasata Kurawa. Iya Semar. Aku sing dadi seksine. Yen to anak Prabu Duryudana pancen paring pangandika ingkang kaya mangkono mula. Nek kowe gelem, nek kowe kersa, ayo tak pon boyong ning Negara Ngastina, kowe bakal mukti ngawi bawa Nyakrawati Mbau Dendha. Kowe neng kono bakal disunggi-sunggi kaya aji, sinungga-sungga kaya pusaka. Ora kok ming neng kene dadi panakawan, manganmu ora ajek. Kadang kala sedina ping telu, kadang kala sedina ping pindho. Kira ya memelas banget to. Monggo kowe cedhak karo para Pandhawa. Kebangetan teman para Pandhawa ora iso nggulawentah karo uripmu. Lah nek cara aku urip kaya ngono kuwi terus gunane apa coba? Ayo saiki tak kanthi ning Negara Ngastina, kowe bakal urip mubra-mubru, kowe bakal urip seneng-seneng, suka-suka parisuka mangun sukaning penggalihmu. Kowe bakal tentrem urip ning alam padang. Coba aku tak takon, wong sak donya iki sapa sing uripe ora kepengin kepenak? Mesthi kabeh kepengin kepenak. Kabeh kepengin mulya, kabeh kepengin sugih, kabeh kepengin ora kekurangan. Kuwi wong sing iso mikir kanthi nalar sing ganep. Yen kowe kok petung aku kok kaya wong ra normal. Urip kaya ngene kok tok lakoni, mongko uripmu kaya ngene iki pendak dina tok lakoni kanthi seneng. Senenge nggon apa aku tak takon. Senenge nggon apa? Kowe yen gelem melu ana Negara Ngastina, kowe njaluk apa wae tak turuti Semar. Kowe njaluk omah. Wis, bakal tak sediani. Yang perlu ora ming omah wujudan omah lumrah nanging jaluk tingkat pira lho jaluk titian apa kowe rabi saben dina kelakon aja ming menyap mencep kaya ngono ning petungane Begawan Durna ature Begawan Durna iki petungan nganggo nalar sing ganep oh swarga donya yen kowe gelem urip ana Negara Ngastina gareng piye ampun gelem pak niku ming kadonyan, kadonyan ini kurang digawa mati urip mubra-mubru, duwe sugih bondo, duwe derajat niku sesuk ora digawa ngadep karo sing gawe urip pun mboten saking go metrok piye manut bapak Bagong piye gelem wae pak Bagong ngodian ora suwe banget elekere to ayo iki ana kesempatan sugih yo pak yo menyang yo Durna kon gaweke perumahan. Perumahan apa? Perumahan panakawan. Aja kuwatir, Bagong. Mengko tak gaweke. Yen mung perumahan wong papat iki dhuwite sepira? Tak gaweke. Mengko yen perlu sing pinggir dalan, sing larang lemahe. Mengko sing pinggir dalan omahe Semar. Sing nomor loro omahe Gareng. Sing nomor telu omahe Petruk. Mengko kowe tak gaweke kandang kirek. Oh ya wis rasah wae. Menungsa e padake kirek ya, Tru. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa dengkulmu mlocot kuwi ora. Ngadine kok ora apa-apa. Mangkir yen to Pemban. Nuwun sewu. Ukuran sampeyan ngoten, monggo. Ning ukuran Semar kok mboten kaya ngoten. Lho, ukuranmu urip ning alam padang ki piye? Ukuran kula urip ning alam padang menika mboten perkara brana picis, mboten perkara derajat bangkat, mboten perkara bondo donya niku mboten. Ning ukuran kula urip ning alam padang niku ati. Ana poke bekan derajat pangkat brana picis akeh turah-turah nek atine ora tentrem niku padha karo menggunggung penyakit yen wis entuk penyakite bakal cedhak patine mongko bondo donya derajat pangkat niku ora iso nulung wong sing bakal ngadep marang pangayaning Gusti ngoten duwe derajat pangkat duwe bondo donya nek uripe adoh karo sing gawe urip niku sak dalan-dalan kesandung-sandung keserimpet-serimpet ning arepa uripe kaya kula niki sarapa kekurangan ning cedhak karo sing gawe jagat lakune ya kepenak ora bakal kesandung ora bakal keserimpet kuwi mung penemune wong goblok penemune wong sing ora ngerti marang ilmu sing kandha sapa wong sugih wong duwe derajat
kok adoh karo sing gawe urip, mung gumantung karo gone ngasake. Ning mesti adoh karo sing gawe urip. Jalaran apa kok iso kaya kandha kaya mangkono? Mergo derajat pangkat niku sing iso micake wong. Bondo donya niku sing iso micake wong wekasan lali panembae. Contone, mboten sanggo conto sing kula dumuk ning pirang-pirang teng donya niku gumlare menungsa. Sing kokean derajat pangkat, kokean bondo donya, wekasan mripate wuto karo sing gawe urip, terus ngawula karo bondo donya. Niku pirang-pirang. Ning ya ora akeh sing duwe derajat pangkat, sing duwe bondo donya, ya tetep tuwajuk ngene manembah marang panguasane Gusti. Niku nggih wonten. Ning karo sing kula kandhake niku, perbandingane 1000 dibanding 1. Ngoten. Dadi Semar moh. Upama Semar niku urip nang alam padang, kula tak urip kaya ngeten iki kula wis seneng. Kula wis seneng. Lahir kula bungah, batin kula seneng. Kosek. Kok kowe iso kandha lahirmu bungah? Monggo kowe sarwa kekurangan. Lahir niku mboten kok perkara bondo donya. Ngoten. Tumrap kula bondo donya niku nomor ping pinten. Arepa kekurangan ning nek sedulur kula akeh. Ora duwe duit, ora duwe bondo brana picis. Ning nek sedulur kula pirang-pirang niku rasane kaya wong sugih dhewe sak donya. Arepa sugih bondo donya duwe derajat pangkat nek ora srawung karo kiwa tengen, ora srawung karo tangga teparo niku ngrasake melarat dhewe sak donya. Ngoten. Dados sampeyan ampun kok sak kepenake dhewe ngukur bondo donya dienggo ukuran supaya Semar melu teng negara Ngastina mboten. Ning kula ora nolak. Nek mengke kula wis entuk sasmita, kudu menyang endi kula momong. Lan sapa sing wajib kula omong? Niku nek upama sing tibane nggih para Kurawa, kula ya ora bakal selak. Tertentu kula ajeng nderek marang para sata Kurawa. Ning aja dipeksa. Ampun dipeksa. Merga Semar menika merdika. Semar. Yen aku ora meksa karo kowe, tegese aku bali marang negara Ngastina bakal ditukani dening anak Prabu Duryudana. Aku bakal nampa duka saka anak Prabu Duryudana. Mula waktu dina iki kowe kudu menehi wangsulan. Wangsulan sing pripun? Gelem apa ora? Nek kula gelem, tegese kowe tak bayane negara Ngastina. Nek kula mboten gelem, apa kelakon kowe bakal tak rudo paripeksa? Mangke riyin. Pendhita kok brangasan to sampean? Hah? Pendhita kok ngujo karo mubal babaling nepsu. Wong kula emoh kok mangpeksa. Nek emoh niku aja dipeksa. Adile pun enten dhewe-dhewe. Lelakon kuwi adile dilakoni. Penandang niku adile disandang. Wong nyilih adile nek disilihi, nek ora disilihi nggih ampun. Wong ngajak adile nek sijak dijak niku melu. Nek ora melu nggih ampun dipeksa. Aja meksa kamardikane wong urip. Saben wong urip nang alam padang niku duwe kamardikan dhewe-dhewe. Atine ora kena direh dening sapa wae, anut karo krenteking ati. Ora sakokean bebangal. Ora sakokean gunung tanpa guna. Wose kowe gelem melu apa ora? Nek ora gelem melu marang Bekawan Dana. Ngerti ya? Yen to Karang Kadempel iki wis akeh pangane para sata Kurawa. Kurawa sago, bumi angos Karang Kadempel Semar Batranaya. Bagong ngarep ngopo kowe? Kowe aja gawe perkara. Kowe aja gawe masalah. Iki dirembuk sing apik-apik kena wae. Sik, kosik. Kowe meneng sik, Mar. Iki perkaraku. Durna rawuh mrene iki arep mboyong karo aku. Ning kata-kata terakhir Durna iki mau sing marahi emosiku memuncak. Durna muni piye? Nek kowe ora gelem diboyong ning negara Ngastina, Kurawa diketampke bumi angus Karang Kadempel. Pak, aku iki ketua pemuda Karang Kadempel. Terus nek ana ora tentreme Karang Kadempel ki berada di pundak para pemuda. Aku termasuk sing tanggung jawab. Nek Durna wis muni kaya ngono kuwi, masalahe ora karo kowe tok, ning masalahe termasuk karo aku. Lah kowe arep ngopo? Sampeyan meneng. Iki tandangane, jagung bakarane tanggung perkarane. Sakarepmu, sakarepku ya sakarepku. Aja meneng sik, aku tak omong sik, rasa doting brengok. Iya, iya. Dur. Loh, ora basa karo aku, sampeyan sing malah ora kepenak omongane. Loh, aku muni apa? Sing terakhir mau sampean muni pripun? Nek semar ora gelem tak bayone negara Ngastina.
negara utawa karang kademel kene bakal tak bumi angus. Kata-kata sampeyan sing terakhir iki sing nyocok perasaanku. Sing ngenani atine Bagong iki kata-kata sing terakhir iki. Tembongku sing endi? Rumangsamu apa anggemu Semar kuwi terus ana sambung rapete karo karang kademel. Karang kademel iki meng papan panggonane Semar. Aja dikatut-katutke. Nek kowe nduwe perkara karo bapak, dirampung karo bapak. Orang rasani arep bumi angus karang kademel. Nek arep bumi angus karang kademel, ateges kowe arep nyengsarake kawula sak karang kademel. Mungsuhe dudu Semar. Ning iki Linmas karang kademel. Yes, iya aku nek ra tuku rokok sik. Hai, sengkune wis gila kae. Hah? Mungsuhe keamanan karang kademel, moko wis didapuk dadi keamanan. Gong sabar gong. Kowe asa cerewet kowe. Nek ra wani meneng wae. Engko nek nganti gegeran, aku sing nandangi. Aku nek tak ganti sik. Nek ora siap nganggo pakaian pencak silat. Loh, malah ucul klambi barang. Loh, iki tegese wis nandake nek wani. Iki nandake nek wani. Petengane wani, padhane apa meneh? Rumangsane. Iki ngerti iki katok training. Iki pendak dina tak nggo latihan pencak silat nek nggo ndupak raimu. Wes. Aku ki pendhita, wis ngerti sing ngomong kowe iki. Tukang parkir ya sapa? Kowe iki pendhita, Nek ngono wis pancen wani karo Bagong Durna, sing tak wedeni awakmu. Wah, yen ngono cetha Bagong sing mepalangi karepe para wong-wong Astina nggone mboyong marang Semar Bodranaya, pancen tak ajangi. Nek tembungmu apik aku ora bakal mepalangi. Nek gandeng tembungmu wis gawe panas kanan karang kademel, kowe ngrasani uripe kawula sak karang kademel. Ora ana sing iso mepalangi karo kowe kejaba namo. Nalendrang Malawa Pati Prabu Angling Darma. Jeneng edian. Cah nek wis muni ngono kuwi wis ora kena dipenggak kok ya. Ora. Blek kedua, gak blek kedua. Engko gak uga-uga wis. Wong anggere susah seneng kok meng blek kedua sak dulita lit lit. Mel. Ndeng mel. Lit ki ngono. Bagong mulai elek ora. Ah sampeyan ngopo? Lho, nek ngono kuwi wani karo Bagong Durna, sing tak wedeni apamu? Oh, ayo, nek pancen kowe wani karo Bagong Durna. Ora ning kene papane wong netir kan dijayan. Kowe iso ngalahke Bagong Durna, bapakmu slamet ora lak boyo nang negara Ngastina. Oke, ora masalah. Ora masalah. Kowe nantang karo aku, boleh silakan. Kowe iso mboyong Semar Bodranaya. Waton kowe iso nglangkai kuandane Petruk. Lho, Gong. Aku ora ngopo-ngopo e. Ora apa-apa. Menggo tantang-tantangane kok. Aku mak teratap ya, gue jiri ya wongnya ngelangkai kuandane Bagong, metu jawa biye metu jawa nandane ya mbak nek wis resmi, wis ijab ya josok ditokin jodoh kuyo rape dosa mana? Paham ora weh, paham nah, saiki abe nek tantang-tantangan aja muni metu jawa tantang, ayo Nendi wong neter kadejayan ngono ora kok metu njaba saru ngono. Nendi pamane wong neter kadejayan ning njaba ayo kowe mesti metu njaba e. Ayo ning plakan karang kademel ayo tak jereke lengkapane. Kowe mesti gawe masalah. Dusun tentrem-tentrem eneng kowe mesti gawe geger. Kabeh perkara iki ora kok kudu nganggo perang to, Gong. Ning nganggo cara bedamen rembug sing apik-apik. Durna jak damai saiki Durna ngendi tak takon. Ora Durna kene ora Durna kono, anggere eneng Durna. Ora iso jak rembugan apik-apik. Anane mung arep gawe kisru. Ngono? Nek ora di tandingi sampe nake dhewe terus. Ha iya. Neng kowe ora ngerti, Durna wis sumbar nggawa Kurawa. Apa kowe wani mungsuh Kurawa? Satus wae. Ayo mesti satus. Wah, nek satus kokean. Tapi ya Pak Truk ewangi tro. Moh. Aku ora ngopo-ngopo kok kon ewangi. Reng ayo perang reng, ora sudi.
aku ora ngopo-ngopo kon ngiwangi perang apa awake dhewe kaya ngene sikile becik tangane cekot kok kon perang teneh modar. Wah, lha ora omong atro. Ora wae 100 to 100. Waduh, cilaka iki modar iki aku. Ha sak karepmu tandang ngono dhewe. Rasa kuwatir, Man. Wonten dawuh. Oi sayang karo aku ra, Man. Nggih, kula tresno kali Lurah Bagong. Heeh, kowe kalingan to. Jaman tak tutke golek Ndara Dewi Sinta. Nggih. Mlebu nang taman Soka. Nggih. Kowe ketemu Dewi Sinta terus mateni buta pirang-pirang. Kalingan ora? Kemutan. Nalika semana aku ngewangi kowe butane lho tak kepruki watu. Do mati ana to telu nek ra papat. Nggih. Terus kowe ngekeki kathok aku. Lho, napa tase? Tesih, isih. Kathok munyoki bedara kathok wong. Kathok munyoki bolongane telu. Nggih. Sing mburi nggo buntut. Lah nggih. Tak nggo ki isis e, Man. Mburi ki bolong, mongko aku ora ndek buntut bareng tak walek ki iso pas. Pas piye? Wah, kowe ora ngerti ya, Tru. Iso kenceng kae. Ora jarem. Ora linu. Tase dipun simpen sak menika. Isih, ira merek-mereke krokodil. Inggih. Aku njaluk tulung karo kowe, Man. Wonten menapa? Mbok Karang Kadempel ditentremke. Kurawa disingkirke. Malah babar pisan kula badhe nyobi kondang ngumandang para sata Kurawa dumugi negaripun Jawati. Satru ingkang watak Angkara Budi Candala badhe kula cobi kadidayanipun. Mudhar ora kowe. Aman. Heeh. Aman, Pak. Nek pancen tenan mangkat lawan. Nggih, ngestaken dawuh. Kelurahan Semar. Kula badhe mbelani Lurah Bagong menawi para Purawa badhe damel geger Karang Kadempel ajangipun wonten dadanipun pun mayangkara inggih pun senggono. Sing ati-ati ya Anoman mriki ngestaken dawuh. Jaluk kandi banget anak-anakku aja masrahke perkara iki marang Anoman tok. Mengko ndak dikira kowe ora tanggung jawab Bagong. Siap. Kowe ya kudu wani perang. Oke, ora bakal mundur Pak. Wanon Anoman perang aku perang. Heeh. Nek Anoman ora perang, aku ya ora. Dhewe menjagake Anoman to, Gong. Anoman ki ampun lho, Truk. Gembong mangliawan iki sapa nek ora Anoman. Ning Anoman ya iso lho kalah karo Kurawa. Lho petungamu saka ngendi iso karo Kurawa? Anoman ki wis tuwa. Biyen jaman diderekke awake dhewe nom-noman biyen ya iso ngobong negara Ngalengka Ijen. Ngono. Mateni buta pirang-pirang ijen. Ning saiki Anoman ki wis tuwa, munyuk wis tuwa, ringkeh awake sudo kekuatane. Ngono nek nganti Anoman kalah, Kurawa goleki kowe. Mbok sing apik terus nek omong iki. Oh, deg-degi aku tau kowe. Orang deg-degi iki ming apa jenenge planning ke depan. Apa tuh? Planning ke depan. Maksudnya planning? Mbok dhewe pikiran
kedepane iki piye duwe kegayuan utawa rencanane iki piye ngono. Ngene nganti anoman kalah kowe sing tumandang. Oke, oke, tak lakonane, tak labuhi pati, Pak, ora usah kuwatir, wis. Nang nganti anoman kalah karo Kurawa, aku sing metuke. Ora usah kuwatir, rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung. Bagus. Ngono ku sing tak arepake. Karang kadempel iki bumi wutah getihmu. Iki papan panggonanmu wajib tok tresnani, wajib tok belani. Aja ana engkang isa ngidak-idak karang kadempel. Siap. Aja kok ming lara, nek perlu mati tok wujudi. Siap, Pak. Oke, ora masalah. Iki anakmu sing paling iso tok banggake. Mangane iki kelinci ucul iki. Pak tendang mencelat ora. Iki sane ming mungan mengen mungan mengen. Wancine nyambut gawe masuk angin. Ayo wis. Njaluk kerokan di sing njaluk paramek di sing njaluk. Oh alah. Ngrepot-ngrepotke. Ya iya iya. Oh, malah pikiran kanca-kanca. Ayo wis ben karang yo garing ngiringkeh kok yo. Nyuwun pamit madal pasilan, Pak. Eh, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nyuwun pamit madal pasilan. Nyuwun pamit madal pasilan. Eh, Petro. Nom-noman karang kadebel dilumpukke ora usah melu-melu kok ndak malah kesemyok ing aradan. Men dirampungi karo Bagong. Nene nggih, ngestakaken debau, Pak. Bapak badhe kondur mlebet wonten griya, Pak. Eh, iya. Aku tak nemani ndoromu Gatotkaca. Menemani apa nemoni, Pak? Nemoni. Ndoro Gatotkaca. Lah ora ngaten, Pak. Cetha kata-katane, Pak. Iya. Petro karawitan karang kadempel wis samapta ing gati sawiga ing diri. Sampun, Pak. Coba kon ngunekke gending Setia Tuhu. Oh, Tuhu. Setia Tuhu dengkulmu mlocot kuwi ra. Durung mulai rimbane kok Setia Tuhu. Santi Mulya. Santi Mulya, Tru. Buka bonang. Oh iya. Kaya dong-dongo telelo telelo telelo. Tolele tolele telelo. Ndolole te. Ya mangga ya. Karo kene iki bapak ya. Yeah.
kegiatan ngawuso manjing boten gubit sanggar sangarup. Nono gandoko capo naliko semanten wadyo bolo kurowo sayu ayunan kalian kelurah bagong sumawono negi sanganoman. Bapak keparanggul mungging ayuto bawatnya bentar ngong kebabangnya mungging aloko ngong ila dalah. Iki Bagong mancen wis diantepi tenan nggone bakal wani karo Kurawa. Ketitik mapake kridaning para sata Kurawa. Bagong yen kowe isih kena tak iman, isih kena tak jum sarana aris, uripmu isih kepara dawa, mundura. Bapakmu wenehna karo aku tak boyong ning negara Ngastina. Masalah aku arep boyong karo bapak ora masalah, pate sengkuni. Lho, ora basa karo aku. Tak basanono ya gelut ora ya gelut. Wis pokoke nang kene iki anane mung sengkuni karo Bagong, ora ana pangkat, ora ana derajat. Kowe wani napaki kridaning para sata Kurawa, sing tak wedeni amamu. Hah? Apa dianggep aku ora tau ngerti kondange Kurawa? Kurawa iki nang ndi nek perang mesti kalah, wis to? Nanggap wayang dalange sapa wis? Ora ana Kurawa kok menang karo ana kawan Kurawa menang karo Pandhawa ki ra ana. Nek ana dalang ngrakoke Kurawa menang, cetha nek ora ditanggap meneh. Ayo muni ya. Aku wis ngerti kertune Kurawa. Dadi aku ra wedi nek kon mungsu para sata Kurawa. Yen ngono kowe wani mungsu Kurawa, sing tak wedeni apamu? Hm? Kowe burimu Raden Surtayu kon maju. Lho, kowe wani karo anakku Surtayu, sing tak wedeni apamu? Kowe ra ngematke wa. Iki lho. Aku nggawa ledhek munyuk. Lho, ledhek munyuk. Iki ngertep apa ora? Anoman ya Senggana, ya Rama Ndayapati, ya Mayangkara, ya Maruti, ya Tumija. Sanes. Mboten mawi Tumija. Ora nggawa, mboten. Iki jagoku iki. Tau tate mbedah negara Ngalengka Ijen. Ngalengka diobong Dasamuka Keplayu. Prajurit buta pirang-pirang diremok karo Anoman. Aku tak takon karo kowe, tau apa Kurawa mbedah negara? Tau apa? Lakone apa aku tak takon? Urung tau, iki Ijen tau ya, Man. Sampun ati. Ha. Kondang Gembong Mangliawan. Lho. Utawa Anoman dari gua hantu, ya Man ya? Inggih. Kula menika saking cibuk cangkiran, wis to meneng wae kok iki tak gawe lakon e. Oh, inggih, inggih. Anoman dari gua hantu. Hah? Ora ketap-ketip nih. Ayo dicoba ya. Surtayu mungsu Anoman, jagoku mungsu jagomu, botoe gelut lo boto. Aku ora gelut tak. Aku terima ora gelut sing baku aku ming nantangke karo kowe. Mundur, dicoba. Jagoku kalah karo Surtayu, Raden Anoman kalah karo Raden Surtayu. Bleh. Kleti dhewe. Inggih. Kula terus seminggah kula ora Bagong padhi kula trajang. Ayo didokke jagone. Kowe mundur aku mundur. Ayo ditotoi ayo. Mbut ora. Ayo satu-satu. Moh. Ora wani ngene. Cah gleleng teng dhuwur, Man. Kene lungguh dhuwur kene ora nang isor. Malang kerik. Inggih.
kuwi kesur tayu maju jotos raine dis iki. Ayo gak minggat kowe. Iya. Patih kok diingat-ingatke ra. Apa iki ngaran Anoman? Iya, nyuwun pangapunten, lakar kaleresan mekaten Gusti Patih. Dicoba kekuatanmu apa pancen isih padha duk nalika kowe isih enom. Pancen aku krungu kondangmu ning durung ngerti kasunyatanmu. Ayo kalahno anake Patih Sengkuni para Sata Kurawa mlebi badhe jajal kula sumanggaken sertaya aja kaya bocah cilik aja meneng wae. Iki tandang ana Anoman ora minggat pecah silamu para maju legane ngatiku raden sertai. Rasa pamer Mbak jebol dadah wak. Wah mati. Wah hut wet wet dan thank you.
Mbak jebol dadang manoman. Ngincen apa? Ngincen cangkemmu. Kok iso cuwe-cuwe. Kula niku munyuk iki lho ra. Munyuk menika menawi nesu ngenten menika. Ku carane piye? Kok iso apik ngono cangkeme? Janipun gampang. Gampang piye? Ilate ditekuk mendhuwur. Nggih. Tekune. Nggih. Terus sebul. Ngono kuwi. Nggih. Kaya kowe kuwi. Nggih. Lho. Kok malah singset. Le nyebul rada seru. Tekuk mendhuwur nyebul. Ora iso, Man. Pengin saged. Jane nek upama munyuke ketok akeh, kula mesti gila kabeh. Tegesipun, kabeh aku iso mbeger, kowe iso mbeger. Kula mesti bubar. Nek duwe aji-aji mbok dinehi. Mengke sampeyan jijik. Ora wis. Purun gelem. Mangap. Waduh. Atok apake? Menika daya kekuatan supaya iso mbeker kaya munyuk. Mangap. Wis dilek. Rada angel iki, Man. Dilek. Sanika disipun sebul. Wah! Ha iki. Rodo abot iki ya. Ngapae kei?
men munyuke telu saya rame mengap. Wah mau anoman orang ngono iki syarat kebes mengap. Waduh kaya ditapuk iku. Aku dadi kelingan sing ora-ora iku. Lek ngulu kaya angil kae ya. Eh sebul. Nah, ayo terus. Truk, rono kabeh. Men aku ora muni jebonganmu. Aduh. Kena balik ke situ. Maaf. Kamu ya pembalasan. Ayo, udah tahu ya. Jadi lek. Wah, oke iki ora apa-apa. Oke iki ora apa-apa aja di ngono iki. Pokoke tabuk lho. Direk. Piye? Dono kabeh. Mana iki aku semua dijaluk lho. Oh, cedil ora. Sithik, emah. Ngendak ora iso mbekel. Wah, tuh edan mencolot barang. Ngapa ya cangkem dingake? Lek tuku sempritane ndi? Hah? Lek tuku sempritane ndi? Iki ora sempritan ya ning iki pancen ajine anoman dikake aku. Oh. Carane mangap. Kurang ngombo cangkeme ming cilik. Koming kaya cecak. Ming sithik kok. Nek oke ya mbeker nek sithik mung cedhik cedhik. Anu genine ora nyambung. Businge ngupil. Ngupil jengkol mlecet ya ora. Ora muni. Wah. Cilaka. Ayo, amo sura mlecet, jaya mlecet pancen bandara. Candak ora we. Kok mlayu ngopo, Ndara-ndara Gati? Aku wegan nek muncul kowe. Heh? Aku mau nek muncul kowe. Nek ku tekan kalang kademel wis tak liwangi mlipil-mlipil. Heh, wis tak liwangi mlipil-mlipil. Aja nganti ketemu anoman tak liwangi metu calean. Oh. Nanti ketemu gendeluwo. Gendruwo kalau bojone slimbit. Bojone gendruwo kuwi peri. Kok cetok ere. Tenan yakin cumpah aku lah gojek sik lho. Aku aja nganti ketemu Anoman,
Lagu melipil-melipil metu jalian nganti diwedani gendeluwo ceng cilimbit kalau bojone jenenge ayo kuntilanak. Oh harang dipleset ke anane aku lo sani gelute mungso aku lo aku mau nek gelut mungso kowe kudu gelem ora gelem tak ajar tak polo neng kene. Oh ketel paksa iki aku. Iya di pandanganku jeblok jadamu waduh ya iso ngalake Petruk bumi langit tangkep ya matek dene aku ya modal we remuk we remuk piye isih ngadeg ngene kok remuk nggawa gaman kowe kok ampuh to lho ha jenenge anaknya Semar kok rambuh kira ayo ngisini-sini toh golek gaman. Oke tunggu dini wacok cilahmu tiba no ucak aku kiai bendo iya tau tanggungnya long kambil ping telu lakunangan iya elok cilah apa tanggungnya cilah tenan apa kecik ketil orang ngerti. Gelaji silahmu tiba no ora bakal wedi modal kowe ketiban Kiai Cenco apa? Kiai Cenco modal we semplot silahmu edian tiban cetok iya pusaka kamu aneh-aneh to apa aneh-aneh aku pucuk kamu nek golek tumbak oke kancane kelis oke kancane iki cetok. Oh, tahu nggo mateni tukang ping babat. Iya. Edan. Lapopo e? Tukang ra salah barang kok dipatekke. Hubungane to apa wayang kok karo tukang? Tapuk Kiai Dai Matu. Sandal candal jepit iki lek kunjupo ning masjid. Oh. Mulane nek do ilang iki kowe-kowe ya sing nyolong. Matek dene aku. Edan. Petelo. Pripun? Aku izin. Apa? Aku izin. Wilang bebarang. Pangilan pati ngestina halya dulma gati pelangane pacata-cata kula ning nganti kala kala Petro wilang bebarang. Ayo. Diplecani piyai petalangan cemene akeh ning nganti aku kala kala kowe wilang izin mulane negara ngajir. Halo. Mati kula, Pak. Anoman pancen ampuh tenan mboten ming klebene dongeng ning pancen kasunyatan. Mati kula, Man. Anoman pancen digdoyok. Mboten ming disebuten dongeng ning jebul Anoman prigeli ora jamak-jamak kula nglepaske tombak pirang-pirang saut buang. Anoman ngamuk mereh-mereh kula dibantingi ngalor kidul ngetan ngulon. Pejah kula, Man, Anoman ngamuk. Napa ya, Man? Kaya nibani wong tuwa. Upama udu aku wis sirna margolayu. Gapitmu iki lho temancep ning mondolan. Niku jenenge mboten kula cingcalah, Man. Niku pancen hukumane cing gawe ulit. Kok isa ngono? Sampeyan nek nyambut gawe nyambut gawe. Ora nyambut gawe kok kulang duwel. Kulang isol. Kok kowe ngerti? Ngerti wae to ngene. Lah yo laine wae ora ngendi-endi kok kon ngetok-ngetokke.
Nek aja ngomong-ngomong niku kali laine. Lho, aku rak ya omong-omongan. Ming lambene ora ketok. Kok kula ngicol. Tak kira lanang e. Lho. Tak kira weh lah, paman cengkune saiki tepungane walok. Warok dengkulmu mlocot. Kok warok. Bewoken. Bewoken. Walok. Wong lagi main ketoprak kok dijak pikul. Ayo ben wong senengane dhewe-dhewe kok. Bagong kok iso mbeker. Iki lek ora mlayu. Sikil kok abote ra jamak-jamak. Mrene. Ngapa? Duduk. Duduk kok duduk. Piye, nyata tangan Noman Gleleng Kurawa bubar mawut. Iya. Ngaku kalah ora. Dursasana urung maju. Dursasana maju kalah karo Noman. Ora sangayel. Pak cuplek mripatmu. Ora kejem-kejem to, Gong. Kejem bae mungsuh ora kejem. Iya. Ora cuwat-cuwet ngono kuwi aku mak tratap atiku. Aku wis dikaei kekuatane Anoman, nganti kowe ngeyel ora gelem ngejak bali Kurawa, aku iso ngamuk. Nek ming sak Anomane wae nek ngamuk dadi Giralo. Apa? Truk. Kethek sing gedhe jenenge apa? Gorila. Wah, aku kleru gila lo. Omong kleru. Gorila, ayo, utuh gila lo. Gorila, oh, remet dadi kelalar awakmu. Iya wes. Hah? Ngejak gogo. Ya wes, aku tak bali. Es, sampai naik dhewe mulai, kena mulai. Ning ana aturane. Aturane apa? Kau nak tak undang Pati Sengkuni, kau semaur dalam Pak Guru, nah ya. Kau ini orang edan lho kan. Aku ini Pati, weh lah malah marang krik, mati. Iya, orang, Pak Tratap aku. Orang marang krik lah sudah diwong menangan ya Pak Jaya. Kau ini tak timbali, ini orang muni dalam Pak Guru, keprok watu sirahmu. Iya. Ya, Sengkune dalem Pak Guru, ngono ya. Jan izin aku. Aku ki izin, Gong. Ora usah izin. Antel mencelat kowe. Iya. Sengkune. Dalem Pak Guru. Gelas piro, Li? Pak Guru. Gelas tiga. Lho, ora munggah ping pira? Mboten munggah ping 6. Apa sebabe ra munggah? Nginsen roke bukur. Kurang ajar ya. Murid kok senengane nginsen roke Bu Guru? Rodi PP Pak Guru. Oh, kita apa jengkune? Kita jepitane. Sengkune dalem Pak Guru. Iso nyanyi saged Pak Guru. Senengane lagune sapa? Roma Irama. Sapa? Roma Irama. Coba nyanyi lagune Roma Irama saka kene tekan kono. Rombongan kula wong-wong gremeng mantul tak buantem bataku sirahmu. Lagune napa? Sakaremu sing tak apalke. Piano ngapain aku ya
Ding dong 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 ding. Pak guru. Yang ini apa namanya? Dusel-dusel-dusel. Pak guru hafal. Hus kurang ajar. Kalau pak guru kok sembrono. Ayo mlaku rono karo nyanyi dusel-dusel-dusel mi. Pak guru. Yang ini apa namanya? Karo joget. Dusel-dusel-dusel mi. Pak guru. Yang ini apa namanya? Wong gure mantuk bantem kowe. Beri pelajaran baru. Memang kau muridku yang nomor satu. Yang ku sayangi selama hidupku. Dik Pate main-main. Dik Pate pripun? Sampeyan niku Pate lho. Kok dadi omongane kaya ngono. Nyanyi-nyanyi terus dan niku anggape kulo ra isin lho. Kulo niku kanca sampeyan, adados kono Gresna tekan Karang Kedhemen niku ora kok kulo niku nyawang wong edan kaya sampeyan niku. Dipresani bayake kok piano piano piano. Piano main-main piano Dik Pate. Orang isin-isin gitu sama ini ku mantep, pangkatnya dua untuk negara ngerti lalu tadi nyonya-nyanyi sangat berdewe bermain diringi Dik Pate ampun kaya ngeten wah ini berarti vokal gawe ini poro-poro kawan piano main bermain diringi dengan piano bermain diiringi dengan piano ding dong ding dong ding ding ding. Waduh kibote Yamaha iya hei jangan di wong tuan apa bocah gerangan kalau tekan ini mergo melu sampean piano kalau ini diloke wong oke ini nganti isin usah benahi dewe ora piano main-main coba dulu kalau melu-melu orang ngerti ke dodo selimper kalau kok melu-melu yang ini apa namanya dosa-dosa-dosa-dosa ini panjen petruk pono kawan sakar PDW piano main-main piano wah keparat canda tadi wondo wah Petro joget kok edan. Sikil duncal-uncalke sarwo. Joget iki ora ana aturane. Saman mriki butuh napa? Nglabrak kowe. Lho. Ngopo iki? Lho, ora takon to. Saman mriki butuhe napa? Nglabrak kowe. Enyo. Wong Kendel niku enten iki. Mangane teko. Olu opo? Olu antem pisan dies klekar. Malah ngisini-sini. Sing penting grup niku sing dadi nyatane, nyo. Mangantem. Wedi marep tak mungkur, nyo. Nggon guri ya kena. Nggon dodho mireh ya kena, nyo.
Lho niku wong bebas kok. Kula ora tau omong, ora tau nggojoget, ora tau guyu, ning sing penting tandange. Mane guyu ning cantil pisan modar, ra isin. Ya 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 celekit suaramu. Nyo ayo. Mburi kok piye nyo? Iya ya aku ya wani nek meng koyo ngono. Ayo ayo. Wong mburi kok piye ayo. Lho kok meng gelis ya ben. Kaya kula niki nyo dimate. Mburi kok piye nyo? Lho dodo kok nyo. Ngono lho. Ha iya iki ya iya kok. Nyo ayo. Mburi kok piye ayo. Kaya kula niku lho sing dimati tenan nyo. Lho iki ya iya nyo ayo. Santai wae. Ayo areng apa? Mburi kok piye nyo? Mburi ya mburi nyo. Isih. Ayo, dedek ayo. Ngantem mau diar tenan aku. Yo, lur yo. Ayo. Mengkari manut supaya ora kesel awake sapa sing kuat diantem ora tiba niku sing menang. Oke, yo. Yo, mangantem ora tiba menang. Yo. Hot. Ayo. Tetep ngadeg menang aku. Urung aku lho untuk antem kok. Yo. Siap, siap. As. Ayo, ayo, ayo. Oh, rame. Ngati-ati lho, Tru. Aja kuwatir. Aja nganti tiba ora. Oh, gentenan. Hup, pasang kuda-kuda. Yo. Woi, ora apa-apa. Wah, ampun tenan wae. Ayo gentenan. Pasang kuda-kuda. Ngosek-ngosek barang. Omen mumet teh. Iki jenenge gelut tenan ngenten iki. Ha iya, ora ana sing menang, ora ana sing kalah pokoke yo pasang kuda-kuda. Yo. Lho kok saya lirih, ha kesel kok. Yo. Aja diimpet lho. Ora iki ora apa-apa kok iki. Iki men kaya darane kok mubeng to iki. Gujer wae lho. Nyo. Wo. Ora to yo kowe. Wis luput ngono kok. Kowe la iso. Iso. Cengel le padake. Cengel iki lho yo. Awas ngati-ati. Ayo, toto-toto. Pasang kuda-kuda. Kuyo tegel men to, Gong. Iki rak palu nggo nutuki aspal to, Ben. Modar mbok men. Salahe ora. Lha lah kok wis ngelekar wonge. Kayane mau gayeng banget le gelut. Pandang wis tiba. Pasang kuda-kuda. Mutar kowe kalah kowe terus. Lek. Luweh modar ya kowe. Trembelane nak. Reka are nggugah dosa sono malah kesel jombaya Kakang Prembantuna. Cepate, mami ngger, kok ya, Pak. Thank you.
Durnaina panalingan lumajaring ratri kenang gak cangkaniro kapisanan. Ong aneng perang Bratayuda. Ong ayo ndi sing seneng Anoman. Aja dikira Bengawan Durna kalah karo Senggana, kalah karo Anoman. Yen pancen Anoman bisa nadai kekuatane nggih Cundha Manik, aku meguru karo Anoman. Aku meguru karo Senggana. Nuwun sewu Pramban. Kula aturi nyiram mawi tirtaning kesabaran. Sedaya menika menawi nuruti dhateng mubal babaling nafsu mangke mboten prayoga kedadosanipun. Kula aturi nyarungaken pusaka Kyai Cundha Manik menika mboten pantes dipun ginakaken menawi namung mengsah anak-anak kula. Lah sepira to kekuwataning anak-anak kula? Mongko Cundha Manik niku pusaka kadewatan. Iso ditamake lan gedhe dayane nek sik ditamani niku sak traju sak bobot karo kekuwataning Cundha Manik. Lah ing ngatasé mungsu anak-anak kula kok sampean ngetokke Cundha Manik niku pripun to Pramban? Ampun kaya ngoten. Kula turing ginakaken sipating Brahmana tanduk aris ulat manis sing cipta demen tetulung ngado penggawe cidra. Ngalah tanang gunggung diri gawe senenging liyan. Tetulung marang sak padhaning urip niku sipating pendhita. Lah kok dadi sampean malah Brahmana kok mumbar marang mubal babaling nepsu? Mboten iso meper marang kamurkan sampeyan. Niki mboten sae kedadosanipun Pramban. Monggo dipun sarungaken. Badhe wonten atur ing konjuk ngarsa paduka Pramban Durna ing Sukalima. Pandhita kang kinarya wangsit Pindha Kumbang hangajaping tawang susuh angin. Susuh angin ngendi nggone? Oh, kentas walu gembal manyar-manyar duk ning dungkul wana dadyala salah dadi wana. Karepmu piye Semar? Kowe mau matur karo aku yen to bakal ana atur ing mbok aturake marang Begawan Durna. Kowe arep matur apa? Sejatosipun kula menika ya bingung, sapa-sapa kepengin kedunungan Semar, sapa-sapa kepengin mboyong Semar. Mila ewoh ya rasa kula nek nganti kula nemtokke karo sewiji-wiji mongko mengke dikinten mboten adil. Menika mboten prayogi. Mula sareng kula maneka ngersanipun Gusti Maha Nasa. Tumunten dewa paring wewengan dhateng kula. Sinten kemawon saged mboyong dhateng Semar watun saged ngaturaken Sekar Pudhak Tunjung Seta. Wujudipun Sekar Pudhak Tunjung Seta menika dipunaturaken Semar. Piyayi menika ajeng kula omong slamenipun gesang Pramban. Tan Samar pamoring sukma. Sinukmaya winah ya ing asepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking bong. Lole kentos walu gembol manyar-manyar duk ning dungkul wana dadyala salah dadi wana. Ya to Semar, yen to pancen kuwi dadi penjalukmu aku ora bakal wegah. Sarta aku ora bakal mundur kelawan apa yang dadi pamotahmu ya kuwi ruba pepanggil mbok ucapake Sekar Pundhak Tunjung Seta. Tumrap Begawan Durna yen kuwi kena disebutake cetha ana tukule ning jagat raya mula. Dina semengko aku njaluk pamit. Aku tak ngupaya menyang ngendi dunung ing Sekar Pundhak Tunjung Seta. Ya wis kelakon nggonku. Entuk wujuding Sekar Pundhak Tunjung Seta aturake marang Semar Badraraya. Kowe aja cidra ngobaya, kowe tak boyong marang negara Ngastina. Nek sampeyan sing iso ngaturake, kula nderek sampeyan Pramban. Ya, Badraraya. Thank you.
cikrondeteng gayung ngakoso siro risang romondoyo pati ono yak sokong cangkrom warani wil kata sini nuwun sewu kiai kilurah nadyan kula tebih anggenipun ndelik kula ngajrikan begawan duruna anggenipun mligo kiai Cundo Manik nanging lamat-lamat kula midhangetaken sabdanipun kula ora Semar menapa nuwun sewu ingkang ngabdi pun Anoman ugi kedah mekaten Anoman wonten dawu aku kuwi aja nganti ban cindhe ban siladan aku aja nganti disengguh yen perkawan durna tak mban siladan nek kowe tak mban cindhe aja nganti kabeh kudu adil mekaten ki lurah ya nanging wangsul kula menika tebih purukipun ning aku percaya karo kowe nadyan adoh kowe ora bakal wegah mergo kabeh mau mawa pitukon inggih mekaten balya ning Pancawati matur marang bendaraku Prabu Rama Wijaya apa ingin dak suwun panjenengane mesti wis tanggap tumuli mengko panjenengan mesti rawuh ana ing nusa Jawa kene mekaten ki lurah iya menawi mekaten enggal daya-daya kula saged matur ngersanipun Sang Martin jagat keparenga kula nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik ki lurah Petruk kula nyuwun pamit ya ati-ati ya man sesuk kapan-kapan ketemu meneh ya sok dolan mrene inggih ki lurah ki lurah Bagong kula nyuwun pamit lho Kirura Bagong kula nyuwun pamit. Mudhar ora ora iso pulih kaya menungsa to kowe. Mbeker terus. Iki tambah ana sik, Man. Dipun utahaken mangke rak mantun, dipun sogok. Engko sogoke ya, Truk. Ha gene iso omong. Kok gaya ora. Heeh, Man. Ngati-ati ya sayangku. Inggih. Muga-muga kali sing sambi kala sesuk kapan-kapan ki nek selo dolan ning Karang Kadempel men iso jagongan. Inggih, inggih. Aku kowe Petruk Garing wong papat. Oh inggih. Nggo kertu Cina. Lho lho. Wis togong dilereni iso ora? Iso dilereni ora? Hah? Iso dilereni ora? Tak lereni lho dadi sopir. Ya wis, sing alim-alim wae saiki. Ora werna-werna. Ngati-ati. Anoman sing ngati-ati. Nyuwun pamit lurah. Iya kaya bocah cilik senggono. Koto dian gadut koco tinon tinon mapakar kosuto ong tegapiro kresno parto maneher sakti niro ong Jiwa Semar. Kula wonten dawuh. Apa ingkang mbok ngendikake narika sampun jagung ana ing omah Karang Kadempel. Siwa Badrana ya njaluk reruba pepanggil wujuding sekar pudhat tunjung sita. Nggih. Apa Gatutkaca uga kudu matur mengkono marang pepundhen Pandhawa? Mestine ngoten supaya apik kedadeane. Aja dikira Semar niku mban cindhe mban siladan sampeyan mang matur pepundhen Pandhawa napa sing kula jaluk. Yen pundhen Pandhawa ora percaya marang aturku,
sampean aja kuwatir, sowan sampeyan teng negara Ngamarta kula kanteni anak kula telu nala Gareng Petruk Bagong men dadi seksi tama nek sampeyan pun tekan Karang Kadempel mengguno Siwa. Nggih. Kula pitados. Syukur bagi Ngamarta mangke lenggah Sindurawati. Mesthi kemawon pun tanggap sing kula karepke. Den mboten nama kula menika badhe tumindak ing mboten prayogi mboten. Ning jujur mawon sing gumana musik teng ati kula mung para Pandhawa. Monggo anipun sami budidaya. Aja nganti Semar gelo atine merga wong liya sing ngaturake Sekar Pudhak Tunjung Seta. Sing kula arep-arep nggih pepunden kula para Pandhawa setunggal. Sinten ingkang rawuh enten Karang Kadempel ngasta Sekar Pudhak kaya sing kula karepake. Siwa Semar aku nyuwun pamit. Ingkang atos-atos Petruk Bagong lan Garing nderek aku. Monggo Gusti dereken. Aku anu ya Pak izin. Ya. Aku nyuwun pamit tak nderekke Ndara Gatotkaca. Ya sing ati-ati Bagong. Aku nyuwun pamit nderekke Gatotkaca ya Pak. Petruk sing ati-ati rangkanana ndaramu ya Petruk. Nggih, wis taken dah. Tinoneng pasewakan Yeah.
Thank you.